Sunan buat kamu. Wena samure tembek kowe iki. Ora gal. Oh, batu nentek gua arep sing ngomong jiwa yo mati. Eh, sing dalu Mbak Limbo Mas. Sing dalu Kang Arek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Melu seneng menika saged cowan wonten sing moro paling kerja dhewe, paling rame dhewe, penduduke sing paling akeh dhewe. Soale di moro ngendi di moro. Iya pinter ya. Masyarakatnya guyub rukun. Heeh. Nggih menika Bapak Sugiyo Sagiyo, Bapak Sagiyo kang badhe nyalon malih dinan pirsani Pak, dinan mangkir menawi kepalih kepilih malih. Menika warga masyarakat panjenengan niku enten sing kepenak, enten sing rekoso. Lho iso. Nggih, lha nika nggih nika biaya ingkang rendah wonten menika kepenak. Lah iso ning kebon ka ora rekoso. Nggih, masalah milih nek ngono kok. Ayo wong niku mung pengin napa niku guyu pelukun wonten ing dukun di Morong mriki. Lah iya. Wonten desa Trucuk. Wah, kaya artis aku teko. Lah ngopo? Tuh selfie jalo foto sampai anak itu jak foto sampai ini lo uang elek ni ku malah besok eh orang gelo wait tanya dan kau bubar ni ku betul gelo lah iso ni umpamanya jenengan ni daripada jenengan ni ku nom ayu ya lah iso yang tua apa elek itu bucu elek ini kan nom elek teko tua elek orang kaget. Lha malah pilih sing elek oleh ayu. Ora pilih sing elek wae. Ora dilem bojo wong. Wong ayu-ayu yo kok oleh nyepak tonggo. Nggih, pake kula nggenderek mangayu bagya ing dalem menika mboten tepat. Bapak Sagiyo menika ngrawuhaken Pak Trihani sak rombongan lan ugi menika sing baku Pak wayangan menika dipun gelar nanging syarat setunggal ampun lali utawi kelalen nggih menika garengipun Pak. Sudah syukuran malah nek nganggo gareng. Ayo mboten nek garenge udan gejer wis. Piye Mas? Ditokne wae wong kene ngomong grecek-grecek lho. Nggih, mugi-mugi masyarakat wonten ing Dukuh Dimoro lan ugi Desa Trucuk dadosaken masyarakat ingkang gemah ripah roh jinawi. Badatun thayyibatun warabun ghafur Pak Sagiyo mereka wonten ing dalu menika nggih ingkang Sana mas wong yo mesin sosok yang nggo rewel. Sepenting ngapunten niku warga ingkang mirsani wonten kebon ampun muring-muring kepangesan. Niku berjuang semaksimal mungkin pagelaran wayang iki saged sukses. Mboten nenten kok niate nyambut gawe mut elek-elek niku mboten. Niku nggih tah nyawa lha niku nggih setrum setrum biasa. Bahkan dan ini pun tanya apa tenan les bos. Iya. Jadi jenisnya tower di seling mati pun semua melayu ni pun tunggak jati terjang. Merkoning dan biaya cara ni semua sahaja ni. Iya. Kurang ni pun gaya usaha son model ni pun. Oh iya lah. Wah tiba ni boleh cukup 200 juta, 200 juta ni pun jalan sempurna. Iya. Kurang gaya pun nyicil, jadi murah tok kabel.
bapak tadi lho menen seneng iki masyarakat e napa mriki dereng enten gareng to bugare wayahe ora gareng ora pun kodho foto selfie panjenengan bapak camat bapak kapolsek lan ugi panjenengan Ramil nek wae bulura sekalian bapak nek wae nggih foto kok temriki wae kula lewat mriki Ipin Upin ngeten iki gareng nirajane kaya Ipin Upin nggih Gro Ipin Upin ya dipun tepangaken gareng kathah sanget sedulur kula tuwa wonten Semarang gareng Semarang Sumar Subagio niku kan ning anu lho kan gareng pripun waktu ada berita buka aku deg-degan kok goleki jenengmu lho santen mawon menawi niku kula ha santen wis ora rugi Pak. Lah kok Bang? Ora panjer. Iya ya. Gareng Solotiko ingkang nampi menika wae musibah kaya tol Ngawi di Kota Seponaan ya mugi-mugi sedanipun saged kusumur kautiman. Amin. Iki sing penting gareng wonten mriki men sumar. Mas Sumar Subagio menika ngatur wonten dinas pariwisata menawi kula-kula gareng Karanganyar kidul terminal Bejen menika nyambet gawe kula wonten Katib Dirda. Apa kuwi kepala penitipan mobil dan sepeda? Kowe tukang parkir dereng kuwi. Lah kaya ben iku ila-ila kuno lho, Bos. Lah opo? Wong wong tuwa kula ngoten. Piye wong tuwa? Bocah iki nang masa jinine iki iso dolanan nggih sak niki sapantaran anak jenengan iki. Senengane dolanan apa sing dicandake iso akeh dewasane nyambut gawe apa? Kok senengane dokter-dokter suntik-suntikan ini ora bidan yo dokter sok yang anu akhir dewasane. Oh, kebiasaan cilik ya. Nggih. Tembak-tembakan, perang-perangan candai mawon ora Polri, nggih TNI. Ya. Lah kula kala ben sirose bapak kula niku dolanan sempritan. Terus iso dolanan sempritan candake ten Romo kula, wis saiki sopian gedhe iki voltas. Apa kuwi voltas? Nyamar polisi lalu lintas, bare senengane dolanan sempritan. Alhamdulillah nggih pun dinas. Ngerti? Arep alpamat, Pak. Kang parkir. Parkir. Iya. Nika Pak mundur-mundur kata sangat. Iya, punipun nika wah nika wau selawatan pun diaturakan niki kang enten niki wau sajarenipun serampat dipun aturakan nggih menika wau rukun Islam rukun Islam nggih menika wau papeling karyanipun Ki Haji Anom Suroto iya wah niku wau salat berjamaah nggih benar salat ya jamaah jamaah Pak kula jentangret Pak apa menawi jamaah ipun niku anu koplo ebacine niku putih ya lah imane imame niku ireng asal mboten eto wae ora apa-apa dadi imame koplo ireng angsa eto dadi sing imame niku koplo ireng niku angsa oh ya ora imame nganggo koplo ireng napa imame nganggo koplo ireng lah kula lah matur sik imame kuplo ireng nang sak. Oh, wis enak. Suara bareng kok sing imame kuplo kok yo ajeng. Menawi Pak jenengan badhe tindak masjid. Ya, nggih. Dalah. Sakwi jenengan niku mbedal, mangkat durane tangga sampean jenengan niku lajeng teng masjid ajeng sholat apa ngurusi sakwi, Pak? Sholat. Sholat. Sampai jenengan mangani tanggulannya bukannya tonggol terparuh ya Pak. Lah, dan sholatnya ngapung sih kok dijalin? Lah lah, gue surah nyandak Pak. Mangani tanggulan bukannya tonggol sampai apa? Lah terus, nak cara gue? Wah, yang gue nggak santai, gue salat langsung. Lah, nah, ayo sholat kan? Aku lah yang salat, cuma aku yang rambut sapi. Oh, rambut sapi ini jadi tol. Ayo, aku lah kayak jendek kan.
kenapa sapi kok ngiler? Sapi ngiler? Tak kok ngiler sebabnya kenapa? Ah, kalau sapi wedok? Orang. Kenapa? Sebabnya orang iso idul, bu. Jadi iso idul orang ngiler. Oh, iya. Oke, sapi itu orang. Oh, ngilernya bergora iso idul. Jadi itu nilakane lah, matane pas tengah sapi, sedih doni matane. Wow.